Innal hamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Asyhadu an la ilaha illa wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Monggo kita sami ngaturaken puji syukur dhumateng Gusti Allah ingkang Maha Agung, ingkang tansah pinaringan rahmat dhateng kula lan panjenengan. Satemah pinanggih wonten ing papan ngriki kanthi wilujeng. Mugi kasarasan kawilujengan miwah kabagyan katumrap dhumateng kula lan panjenengan. Syukur lan kufur menika dados sifatipun ati. Nanging syukur menika dados sifat sae ingkang kedah dipun bangun. Nanging kufur menika dados sifat awon ingkang kedah dipun tilar. Syukur lan kufur menika dados sifat sae lan awon menawi dipun gandhengaken dening peparing Gusti arupi bondo donya, sehat jiwa lan raga, minggahipun jabatan lan kahanan liyane. Kathah tiyang iman nanging panjenenganipun tansah nampi papinten-pinten cobi. Menawi dipun raos gesangipun tansah nandhang perkawis ingkang boten wonten akhiripun. Allah Subhanahu wa taala sampun ngendika, ahasiban nasu an yadrakum an yaqulu amanna wa huwa la yuftanun. Punapa manungsa menika nginten menawi piyambakipun dipun umbar kanthi pangucapan kita sampun iman, lajeng boten dipun cobi. Quran surat Al-Ankabut ayat 4. Kanthi mekaten perkawis minggahipun hasil. Minggahipun pangkat kedah dipun konduraken dhateng hakikat kanugrahan perkawis menika salah satunggal peparing Gusti ingkang kedah dipun syukuri. Bondo menika namung titipan. Pangkat lan jabatan menika kedah dipun sumuni tanggung jawab. Ma'asyiral muslimin jamaah Jumat rahimakumullah, saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten gangsal perkawis ingkang kedah dipun syukuri. Kaping setunggal, wekdal nem saderengipun dumugi wekdal sepuh. Kaping kalih, wekdal gesang saderengipun pati. Kaping 3, wekdal sehat saderengipun dumugi wekdal sakit. Kaping sekawan, wekdal longgah saderengipun dumugi wekdal rupek. Kaping gangsal, wekdal sugih saderengipun tumeka wekdal larang. Supados gesang kita tambah sae lan kraos sakinah kedah dipun usahaken supados dados tiyang ingkang saged syukur dhateng Gusti Allah. Mugi-mugi Allah paring pitedah dhateng kula lan panjenengan. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.